mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Ora nyambung kok, Pak. Sorry, Ora nyambung lho, Pak. Ora nyambung. Obate keri deh. Kan Oh, teko celana ireng teko Pak No. Ayo, ngono kuwi. kok sik kan sing penting kan Pak No wis disebut Pak No ngono to. Jadi kan masuk ora Lah kok masalah. hubungane karo celana ireng? Lho ya ora apa-apa. Paling Pak No niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling Iya. sampeyan ngerti wisan Pak No celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter wae. Hei, Tik. Monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula empang. Pak Margono wis ngenteni Mbak Niken aturan mriki. Mbak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kenapa? Lah kuwi muni kuwi. Nggih, pun kula briefing ya, Pak. Nggih, kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu ngerti. Wah iya. Ngono, Pak. Ayo. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora iki mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pementen Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Nggih, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki kampung baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Dadi etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih. Nggih. Ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung ta kowe? Munyer-munyer. Sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledhos ngono wis tau. Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mung ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula Pak mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngene. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan to, Pak. Ya maaf to, gitu aja kok salah. Ngene salah. Ya, maaf to, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti to tembang rewel? Ora ngerti to? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis sik nang pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terakhir dadi kae lho nggih iklan terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sawane Nganjuk. Alhamdulillah, Pak. Niki wau perjalanan no gremis to, Pak. Heeh. Terus teng mriki wau kula mandeg to Jawa, deres, Pak. Heeh. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget, Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya. Kudu bersyukur lho, Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng ning omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Jos. Pak, pangestune. Heeh, ngono kuwi. Yo nembang caping gunung coba kaya apa. Saben bengi Wah, sonku ya jebol-jebol lho. Ayo. Gembleng, Mas. Eman-eman lek Niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Heeh. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggur
mulane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo nduk. Oh, ngaten. Ngono, lah kowe mesti kendel. Terus ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak nek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, heeh. Ning awake sehat. Nah, Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. pundi wae Pak Margono? Pundi? Oh, malah dikutang delik kok malah. Ha iya. Wedi karo sinden ayo. Ha iya ngono kuwi. Ya nduk. Nduk, niken. Salam. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono iki ngapa to, Nduk? Adate lek nanggen campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Lah nek suwir-suwire ngono ya lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ayo. Wingki-wingki ayo. Nyapa, Nduk? Iya, Bapak? karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya, Pak ya. Oh, glamor Apalagi ya? kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Heeh. Lek ning wayang Gitu. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik? Lek ora tak pengingi udele dikek dop kowe ayo. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono ayo. Wis matur nuwun, Nduk, lemu ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD, SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Wis sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Pak. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Ya, coba kaya apa. Terus e. Oh. Kompak karo Madangkara. Ya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ha iya. Ya kan? Panas. Oh, sik, coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya, Mbak. Ya. Tuku sega, Tuku sega, lawuhe teri. lawe teri. Pak Margono mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki.
Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak Utremu, Pak? Akine keri ya. Ayo. Mau tak gendong jeblok. Ayo. Yo, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya lah ketok no. Lah. Ya ora apa-apa. Aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwe akhirnya. Sangat gedine yo. Ayo, koek. Ayo. Mugi. Alah alah. Mugi rahayu. Ijo. Ayo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Ora nyambung lho, Pak. Sorry, Ora Kak. nyambung lho, Pak. Ora nyambung. Obate keri deh. Kan Oh, teko celana ireng teko Pakno. Ayo, ngono kuwi. kok sik kan sing penting kan Pakno wis disebut Pakno ngono to. Jadi kan masuk ora Lah kok masalah. hubungane karo celana ireng? Lho ya ora apa-apa. Paling Pakno niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling Iya. sampeyan ngerti wisan Pakno celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter wae. Ayo. Tik, aja ngisin-ngisini. Lah jenenge parikan sing padha karo jalur ngono. Purwakanthi. Lek eng ya eng, lek i ya i. Ayo. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Terus suwek tengahe. Heeh, mugine sitake mugine. Ayo. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Oh iya. Ganteng. mugine tak pengen akeh ganti gantenge. Ayo. Dihitung Pak Yoyo. Kok Satu cuk- kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Nah iya. Malah parahyangan. Ayo. Ganteng. Ayo. Terima kasih sampun ya Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Pakno ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, moro rampung kok lagi. Pakno meleh to Pakno meleh to. Halo Pakno meleh Pakno. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pakno ganteng Ah. tansah kathah rezekine. Sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten Mbak. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ki teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Ulang Inggrise. tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Oh iya nggih. Bukmu wis 48. Ning ambak 48 tambah enom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Ayo. Oh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau wonten hadise to. Ah, Wong iya. wedok iku saya tuwa ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kaya Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih Amin. marotuaku ya toh. Mula didongake Pak Nggih. Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Ning Nggih. apa nek emas kok rupane ireng ayo. Ayo. Ya Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parikanku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-isini tidak Pak Cahyo Bu Kesi kok parikane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trantan, nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. Gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma
nganjuk. Kademen, Mbak. Ademen ya. Ning apik kok ketok gayeng gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku lagi ya astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten Wah, ben kuwi. tuku mangan Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Lho Pak Bu, Allah. Nggih, Mbak Munasirah ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik Hujan rintik-rintik. terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo pisan? Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tutirnawati. Bu Siti to, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, Muga-muga kathah rejekine. Allahumma Amin. ayo. Ya Bir. Ayo ya iya. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho, Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to, Pak? Ala wong Benakne anten. lho bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Birgita cilaka ayo. Lah niki jawabane, Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo Nong, golek dhuwit oh ngapa-ngop bae ora. Ayo. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, lek Mbak Birgita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Ayo. Senyum pek soden. Jadi ndak ini Jadi. pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terusannya nih loh, warnanya ireng. Tiga apa, Oli. Wingge? Pelumas warnanya ireng. Oli. Ya, Mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tak tapan ya. Isto, Pak, iki parian loh jadi. Saya ayo yudae ngetap ae ayo. Ayo yudae bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma Amin. Hati to Pak akhirnya. udah biasa. Ayo, yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to, Pak. Yo no. Kula nggih to. Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sak uni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si. Ting-tingane, Pak. Sikil nano.
Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Iki keselen Pak ceritane, keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih ayo. Bapak seminggu yo ora lunga ayo. Berarti prai ning omah. Rai. Cuk, ayo. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mauno. Kirang ya, Pak? Lah kek mau pira? Kok hitung ora? 50-an 4 200. 400. Heeh. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi Iya, diratakne. Pak, disyukuri, Pak. Ah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi yo alhamdulillah ora yo masalah ngono lho. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling caping gunung. Berarti Nadyan madan sarwe swara suling ngetan bali ulon masuk manggamipun tapi
ngene iki lho. Oh, iya. Ngono salah ngene salah. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Lah ngono kuwi. Dilingke karo kanca-kanca. Iki nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih. Ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresna karo budaya direwangi Kopati rene. Mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae. Lah bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya renek dagingnya Pak, kasih tok Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae terminal. Lan sanes-sanesipun ayo. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebe. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki Pak. Ini Caksi apa Sanidi? Niki sak menika Caksi, Pak. Ning asline sing wingi. Asisten kula. Oh. Asistene. Oh Sanidi lek Caksi. Saking tebe Pak niku nggih. Nggih lek Caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek Nggih. Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Kudu. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya ya. Iki lho. Melok ae. Melok ae. Ha setuju ra kowe? Mboten. Oh asem. Iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Metu tak ambung lho kowe malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Dereng, Pak, dereng saged. Mboten siap. Oh, mboten siap. Pak Margono dawuh mboten siap. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Dibawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mampiat mayang Ambekan entek, Pak. Ambekan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Iya. Suwarane gendeng belan kendang terus suling terus mari ngono rebab gender main bener enggak siter main Nggih. gambang main Oh iya, main. benang main Apa wae kendang? kendang gender rebab siter suling gambang Oh iya. Oke, siap. benang bonang main Pak. Wah, main piye menang? Ayo jak remi arepe ayo. Yo, siap. Yo. Suwarane Oh. gendeng belan biangan
ngopo? Aja men udat-udut ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Belanjangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo. Gerak. Iya, Pak. Ayo. Kene ngematne bawamu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu wangi. Ayo, Pak. Oh iya, lali aku. Kok kuwi to? Ganti. Ya, limbuke. Oh, limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Ngene iki. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihasuti Retnowati. Iki lho udele murup iki lho. Iya. Oke, siap. Yuk. Nah gitu, jadi itu bawahnya ada kreasi-kreasinya gitu, Pak. Wah, ya pegel kabeh aku carane. Perang bareng. Lagi iki enek limbuk koprol. Manuk niken pokoke. Ayo. Ayo. Boten jenengan lho, jenengan saut meliare. Saut apa nih? Lambene. Rodok rene no tak saut kene. Ah, Jadi kok nyait lambene ora. ndak ngono. Lah piye? Gumel yaring lo kan ngomong ngono to, Pak. Terus aku? Jenengan nggih ngomong gumel yaring ngono. Oh iya. Wis sik, ta. Gumel yaring. Gumel yaring. Sip. Sip. Taman. Taman. Gak usah disaut, Mas. Ora to, ya wis Gak tak usah rokok lek melo-melo, ngono. wis. Iya. Taman Sari Nusantara. Belum. Hei.
nembang menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Pinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Mbah Sis. Botak. Betul, Gunung Botak. Iya. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa pokoke sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis kali Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo diangkat pisan diaturake Gerajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Waris Sugiono, Surabaya, Suara.
luar biasa nggih. Banyuwangen istirahat sih nduk wah abis keringet kaya ngono pisan wah. Sak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike. Ha iya. Si jingkas iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong. Apa kuwi lewung? Pamundhut saking tuan rumah. Mbah Wo mene diaturake. Ya nang, ya Bir golek dhuwit. Engko digarap jaranan. Ya, ben ditata karo kanca-kanca. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon lewung dados. Yo.
Lah, yo. Roko. Turangga Madangkara. Jaranan Turangga Budaya. Bersama Jaranan Turangga Kuda. Dobel telu lah. Triple. Nduk, ya perkara Kusuma Wijaya dan lain sebagainya engko diaturke nggen gara-gara insyaallah iki ya genduk niken ya ngenteni nganti gara-gara. Ayo, wong dheke paling cedhek dhewe ka omah. Rerakit mbacutne gelar crita, monggo tak dherekake.